Lilanono pamit mulih mesti kula yen tete jodone mugi enggal antuk sulih wong sing bisa ngateni slirane pancen abot jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani nanging sedhe kados pundi yen kawula sak termo nglampahi mung semene atur puji karya rahayu nase gulu gedek-gedek dada ne antegek sikil gedruk maku nyarok aku kecol maruco jumbar-jumbul amelet melet kebandet karo nyek mbata rupa budaleng madya kumuro tumandang kirang-kirang suka tantang-tantang jumekak kakak mereka liru pernah bosa metos yoko yuma karya ngangkat karya ning projo muri kerto harjo budaling prawatya bala sikro mecel hangayai karya muri kasembadaan tentremina kari waroto Srono tentreming nakari tebihno sambi kala wis waya esuk cagone kloro rame suarane pating kemrusu senange sedulur tani bebarengan padha nandur pare srengenge nyunar ngulon parane manuk ing ocek ana wit-witan pating camruwit seneng atine bebarengan isine yeah la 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 la
sore tenobro bisa endo kanthi nalisa oe ha o ha e oe ha o ha e kakak reoke saya kasar sugetane binarong suarane wis ngungkung gamelane reoke nyerak sing joget saja nantang sorak hore saya rame kaya sore tinubro bisa endo kanthi nalisa oe ha o ha e oe ha o ha e kakak roke saya kasar juga tane ya manten anyar tocahangon panekno tembeng kuwe nyulu nyopanekno kanggo basu toto tiro apa? Tore putih adi tantur neng kebon agung tore ayo yuk tore putih ditandur neng kebon agung nyemplung ke pundung kembange opo mbok ira kembange opo tore putih ditandur neng kebon agung tore putih ditandur neng kebon agung celeret tiba nyemplung ke pundung kembange opo mbok ira mas mbok ira kembange opo lilan nono pamit mulih mesti kula yen tete jodone mugi enggal hantu sulit wong sing bisa ngladeni sirane pancen abot jroning ati ninggal tiku wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sak termong lampahi mung semene
semene atur puji karya rahayu sapungkure aja lali asip kirim marata mugi-mugi antuk sule wong sing bisa ngateni sirate pancen apa jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani sapoyo pati marang Raden Wiratmaya ingkang pranyata anandur berarti sekake Mas ayo kok nyangkake kae iya sing sayu sing rukun kawite mugi wangun wulan purnama wanjen tara lipat pasang ing graito ya Mas ya Mas lara disampirke matane cocok iramane yendo pancala
yen wonten lepat kawula ya Mas ya Mas ngetan paling ulon sing tak gagas ra kelakon ya Mas Jawa agama ageming haji jodone mugi enggal antuk sule wong sing bisa nglateni sirane pancen apa jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula saderma nglampahi mung semene atur puji karya rahayu sapungkure aja lali asrep kirim marata enggal antuk sule wong sing bisa ngeteni slirane pancen apa jroning ati yen to nganti disia-sia Lilanono pamit mule mesti kula yen tete jodone mugi enggal hantu sule wong sing bisa